Mbah Sikmat Wun ingkang tanpa upami. Dhereke konjo dumateng para kadang pramolati, para kadang sinoman, monggo nggenipun ngaturaken dedaharan pahormatan. Wekdal kula sumanggaaken. Menawi wonten kawicilipun lisan pranyata putra temanten nggenipun lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana wis kepareng hang raosaken. Pamujaning ati kaya ngene wong nandang asmara Dewa Jawa Tegung Welasana ring wak mami besok kapan katekan jejer lan wong ayu upama nira nakodo tanpa prau sasadara den pepetri nyidam sarias moro segera tumungkul kacemrat TV kanthi legrang swasana sinaringan kalian ungelipun nyidam sari asmara Ibu Warni. Halo Ibu, ya Allah. Inang karo ngilu umpama sliramu segar melati aku kembang nyidam sari. Subo manggolo, ya manggolo subo sih. Potong bayaranmu tenan lho Ki Koko. Nduk, pengen tak su. Bayaranku 4000 42,5. Lah kono bayarane kan 25. Heeh, dadi engko nek nggonku tak pot. Kapunten lho. Pripun? Saya enggak bisa
aku ngene iki yo asline yo yo krana dulur Dewi Azahra iki dadi aku yo tetep biasa ngono suarane heeh. Badhe niku nggih sak wal jamune cocok. Misae cocok. Ngger kapan cocok e pokoke wis penak ae ngono. Maksude jamune cocok ya nek dukungane Azahra ngene iki bolone dhewe dulure dhewe. Lah ora ngarah nek ngantek ngono lho. Umpama sampean ajeng nanggap ya kandha aku engko. Dadi aku ben dikeki kene ngono. Nggih siap-siap. Kula kita sik prawan diring niku e, diring nika nek badhe nikah mawon. Lah ngoten nggih. Kula napa sampean tak jenggeleng ne. Jenengan mawon. Ya wis. Bayaran wis amplope gorene lho ya. Amplope to nggih. Mas Yud, luar biasa Mas Yud. Sandur gendeng Mas. Nalikani ro ing sinaringan kalian bawa sarta langgamipun nyidam sari asmara monggo ning di atas saja biar di Atra Media Gayam menawi panjenengan sami badhe ngersakaken YouTube nggih Mas Min nggih leres nggih Mitra Media Gayam ngoten nggih YouTube jangan lupa like, subscribe dan komen juga share ya Mas Mik. Luar biasa sekali. Wah, la fan-fane wah kene iki. Iku seperti sunat to nggih? Lho sakmene kok sunat nduk ya belum. Biasanya sak menten kadang nggih pun lagi lahir ngene iki pun sunat nggih wonten kathah. Itu daerah Gresik. Nek daerah wilayah Gayam belum ada. Belum ada. Tapi daerah kula nggih wonten kok. Oh, ngaten. Nggih, setunggal gitu tok. Nggih, juga diucapkan selamat menikmati hidangan buat pengiring manten, ibu-ibu, bapak-bapak semuanya. Di sekecaken nggih di penak-penak. Oh, gedeng kesale nggih tepi. Nek kirang nggih sampe malih nggih, Bu. 3 jam perjalanan iki kok. Nggih, kirang dikirangi 2 jam ngoten. Oke, monggo satu tembang bareng-bareng Azahra. Oke, monggo yang belum kebagian segera Mas Sinoman. Azahra. Mau goyang? Mau goyang enggak? Oh kipas-kipas semua entah. Duduk lambi anyar si
seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar ning we ammu citra janji tekani kowe ngapusi nganti spene suene aku ngateni nangis batin balas kepes nete selo cendol dawet cendol dawet cendol dawet seker cendol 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 dawet seker 5 jutaan ragai sandal jiro lupa timo enom pituo tagi tagi dang tagi tagi dang tagi tagi dang la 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 lemariku nanging bojo anyar sing mbok pamer kening aku dudu wangi mawar sing tak sawang ning mripatku nanging kowe lali larani wong kaya aku kau seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar ning statusmu ning opo seneng aku yen mong gawe laraku pamer bojo anyar ning WA-mu ye ja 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 Azara sudah dikasih. Wes, kok sobat tambahi terus gak barbar kok. Cendol dawet tentunya spesial buat panjenengan semuanya. Loh, kok sudah selesai dahar, Ibu? Cepat sekali ya, wah, lapar tenan, Ibu.